Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ingkang dahat kinurmatan Ibu Kepala SMA Negeri Setunggal Salaman, ingkang kula hormati Bapak Ibu guru lan karyawan-karyawati SMA Negeri Setunggal Salaman. Boten kesupen kanca-kanca kelas 11 lan 12 ingkang kula tresnani. Sepisan monggo kita sesarengan muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan saha karahmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga kita sedaya saged makempal wonten mriki kanthi kinanjar wilujeng boten manggi alangan setunggal punapa kemawon. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng para tamu ingkang sampun rawuh ing papan bangunan menika wonten ngarsanipun para tamu sedaya kepareng kula mudhar pamanggih babagan wigatinipun ginakaken basa Jawa ing pasrawungan. Basa Jawa minangka basa kang dipun ginakaken saben dinten ing tlatah Jawa. Bab niki mboten kaget amarga pramila gambaraken kagesangan ing kraton kapungkur kang luwih kathah ing tlatah Jawa tinimbang ing tlatah sanese. Pramila basa Jawa minangka basa asli tiyang Jawa utamane ing tlatah Jawa Tengah, Jawa Timur, Yogyakarta lan sekitare. Basa Jawa uga salah sawijining warisan budaya Indonesia kang kedah dijaga lan dilestarekaken. Migunakaken basa Jawa ing padinan ugi wigati sanget dipun tindakaken amarga saged dadosaken kita luwih sopan kaliyan tiyang sanes utamane tiyang kang luwih tuwa. Basa Jawa ugi kedah didadosaken kalimrahan ing padinan utamane kangge kawula muda. Amarga kathah kawula muda jaman saniki kang boten saged basa kaliyan kang luwih tuwa. Ngalimrahaken basa Jawa ugi saged nanemaken budi pekerti kang luhur, unggah-ungguh, tata krama lan sopan santun ingkang sae. Basa Jawa minangka salah sawijining budaya Indonesia kang kedah dilestarekaken. Nglimrahaken basa Jawa ing padinan ugi salah sawijining cara kangge nguri-nguri budaya Jawa kuwi wau. Pramila monggo kita sesarengan migunani basa Jawa ing padinan supados basa Jawa boten ical ing jaman. Kados namung semanten ingkang saged kula aturaken, bilih wonten atur kula ingkang boten ranani penggalih, kula nyuwun agunging samudha pangaksami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.